Malam ini malam spesial. Penjenengan semua saya ajak rame-rame menonton pertunjukan wayang orang RRI Surakarta dengan lakon Arjuna Malih Sewu. Artinya, untuk salah satu kepentingan misi dan misi, Raden Arjuna bertransformasi menjadi 1000 Arjuna. Nah, bagaimana keseruan dan kehebatan, keramaian, serta keanehan-keanehan yang terjadi pada lakon Arjuna Malih Sewu wayang orang RRI Surakarta. Yuk, bareng-bareng. Terima kasih. Dados pepinginan kula ing mangke badhe kelampahan Kanjeng Ibu. Suwe mijet kula ing rampi gampang, Nggih. Walah dalah. Inggih. Menawi mekaten kasembadaning sedya kula namung sumarah dumateng asta paduka Ibu. Ya, Nggih. Jeneng kita bakal sun sembuh aji jaya kawijayan. Aja semelang bakal kasembadan apa kang dadi sedyane Nggih Dewa Srani. Waduh Kanjeng Ibu inggih namung paduka ingkang saged paring kamulyan dumateng ingkang putrapun Dewa Srani mila kula ngaturaken agenging panuwun Kanjeng Ibu. Ya Dewa Srani sarene wis cukup. Mula pun Ibu bakal bali makayangan, bakal ulun nampi-nampingi jeneng kita Jawa Semelang Nggih Dewa Srani. Kula ingkang nderekaken sak mundur paduka Ibu. Kakang Patih Jaya Panabdo. Nun wonten timbalan sinuwun. Parantahna marang para punggawa lan wadya bala sak cukupe. Kinen ngayomi marang lampahing sunanggonku bakal tumuju ana ing kasatriyan Madukara, Kakang. Nun inggih namun sendika ngastakaken kawula paduka sinuwun. Ridunawur mangawur wur-wurahan tengarane ngajurit kang maguru kangsa tetekadya putura war pandhiten kurang gesti perkata engkang tutul layu sabet Kabeh kawulane ingsun Timbalan Sang Prabu rungkat kimpulin kapundi ngluruh magot pupo kaya kakale sampun majur mungo abyo pupur
Magito Gito Tandyo Tanjo, Tanjo, Tanjo. Purnameng gegono dasare mangsa ketiga Imo Hanawang ring ujung hancolot sanan akarya wigana Sarwa Nindra Narendra Yaksa
Anggagra Kusika saliraning manengah Pandhawa Dyan Arjuna. Layung madanane payus wayane yayah kaya kabur lamun kanginan lebet anandang raga salirane Satandra dangunipun boten kendhat ingkang Ibu Dewi Kunthi Nalibrata Wara Sumbadra Dewi Wara Srikandhi Sulastri Larasati Manuhara jangkep para garwa tan kendhat denya angupakara parandene madal saling-saling tamba Rama dewane ingsun Kanjeng Parane Arjuna, menapa badhe ngersakaken dahar? Paduka sampun pinten dinten boten dahar lho. Kanjeng Paran, menapa ingkang paduka kersakaken? Kula badhe minangkani Jeng Paran. Kanjeng Paran Arjuna, menapa kula gadhahi kalepatan supados paduka menika cuwih menggalih? Kula sagah kapidana Jeng Paran. Kanjeng Paran, menapa kula nandhang lepat satemah jalari gerah kula nyuwun pangaksama Jeng Paran. Kowe adalah jagat dewa Bathara. Prabu? Yai, piye? Ngaten menika lho. Garwanipun Yayi Harjuna. Ing atasipun Yayi Harjuna menika nandhang raga nanging malah sami nglepataken diri pribadi ngaten kok Prabu. Kanjeng Bibi Kunthi. Ya Kaki Prabu. Estunipun sampun pinten dinten anggenipun Yayi Harjuna menika nandhang raga Bibi? Udakara Sacandra anggone nandhang raga. Nganti seprene durung bisa waluya. Banjur kepiye Ki Kaki Prabu? Oh ngaten. Yayi Sembadra. Apa wis golek sarana kanggo mulyaning garwamu Yayi? Iya Koko Prabu.
wis medal salireng usutu kanggo bapakne kula nanging ora enggal waluya temah jati banjur iki kepiye Koko Prabu Ndara Opo iki mesake tenan Yayi Janaka sing nandhang raga iki mesake kepiye ning gampang janjane yen para wiku sang gentur tanpa niku ora bisa maloyake iki gampang jajan. Kok bisa ngandharake gampang kuwi pernae piye? Kira-kira kowe disimpenan jago apa ora? Wah. Nek duwe jago kene, ning kowe ndek babon apa ora? Aja bingung. Halo. Kepiye karep? Adakane nek enek babon kuwi jagone mara. Ya dimusi Janaka iki lak mari. Nek babon iki mari. Wah. Aja sak karepmu dhewe. Kok Prabu malah digojengan kok. Padake pitik. Sembarang kali ora iso maloyake Yayi Janaka ki ya malah bingung ngrasani kelingsun to nek ngono kuwi. Lah ning adikku iki menungso dudu kewan. Wong saben-saben kuwi anggere enek babon kuwi angrem nang kono kok iki mari kuwi Janaka iki mari anggere nek babon. Nanging iki kaya ora sak baene. Sampun Koko Prabu. Iya sak ruwi. Werkudara kaya ngono kok ya mbok tanggapi iki karepmu piye to? Lah ya mbok menawa iso ning ya ora kebangeten kaya mangkono. Ngaten, Koko Prabu Baladewa. Iya, Yayi. Yayi Samyaji, Kanjeng Bibi Kunti miwah Werkudara. Iya. Pangandikaning para pinter, lamun ana wong lara kang ora mari-mari, wong kang nandhang raga ora enggal waluya temah jati nirmala. Kuwi adakane banjur padha nyangeni. Nyangeni kuwi tembung liyane kuwi nadar. Pramila Kanjeng Bibi, para pinisepuh ingkang wonten mriki kula suwun nadar murih Yayi Janaka enggal waluya jati temah nirmala. Bibi, yen kaya mangkono kaki bakal tak wiwiti inggih saking paduka lajeng mangke Yayi Samyaji. putra kungkir bocah bagus Arjuna enggal Mario Yonggiryo yen mari bakal sun kanthi ameng-ameng ana ing Mandura nitih rata kencana nggir Mario Yonggiryo Kowe lah jagat Dewa Bathara ora obah ora musik. Yayi Arjuna kadangipun Kakang enggal tangiya Yayi waluya ing jati temah nirmala apa kang dadi panyunane adi pun Kakang bakal minangkani Yayi. Menika gidatan musik Yayi Samyaji. Sakmenika kula Yayi. Adikku Di Janaka. Sira kadangku kang tuhu tak tresnani. Enggal Maria, enggal waluya temah jati to Janaka. Pun Kakang janji, lamun sira enggal waluya temah jati, bakal tak rabekke wanita endi sing mbok pilih tak pinangkani Yayi. Nadar ki sak karepe kok. Ya sak karepe ning ra kaya ngono ki bojone wis akeh ning kene. Ayo Ben Yayi. Ben sak kandhane sebet. Saiki kowe Yayi. Wah, iya. Nadar. Aku yo tak melu nadar. Jelamprong adikku. Wah, iki Yen nganti bisa waras balik kaya adat lupiya ora kelentrak-kelentruk. Yen bisa waras tak ganti ayo
bebarengan ngamuk ana ing Mandura. Sang Baladewa taat dilawan Nareswara Kresna ngamuk ning Mandura iki. Ndoro ki ratune aku keplang. kalangkuning Wong jenenge Nadar ya sakarepku. Menika namung nadar ki, Mas. Oh, Nadar ki yo sing apik. Nadar kon ngamuk ning Mandura iki. Lah Ayo sabar. Menika giliran Paduka. Iki aku yo kudu nadar. Nggih. Wah. Oh, tak nadarane. Awake yo panas. Jane yo lemu. Lah wong lara kok lemu. Bojomu ki ayu jan Sembodra. Sawangen to mesake. Yen kuwi lara terus ki mesake si Sembodra. Nadarku ya, Danaka. Yen nganti kowe iki waloya temah jati, jati temah nirmala tak pegatke karo si Sembodra. mireng nadaripun ingkang laka ing Mandura. Rol kang riwe los tanpa pamit Sang Arjuna. Saking keng taranggono kang sumiwi Warata tanpa selot Warata tanpa selot Ya pun Kakang yo ngerti. Janaka klepat tanpa pamit sakwise Koko Prabu Baladewa bakal megatke karo kowe. Pancen ora bener. Oh malah do mentelung jadi lho. Nadarmu ora cetha. Nadar kok megatke bojone wong. Ya. Apa peh bojone akeh terus iki arep mbok pegatke ngono. Koko malah minggat saiki. Kados pundi Yai Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Lho nggih kados pundi Yai Samyaji? Yayi Janaka los tanpa pamit ing kamangka nembe nandhang raga. Mbok menawi ing mangking margi wonten menapa-menapa ing sinten ingkang kedah tanggel jawab Koko Prabu. Kula badhe atur pamrayogi. Koko Prabu? Nggih. Paduka kalawan nadar badhe megatke lajeng Janaka klepat. Dados wangsulipun Janaka kula tempuhaken dhateng paduka. Kados pundi? Kabeh padha masrahake aku. Ning janjane sekirane Janaka ki mari apa sik lara. Sakwise aku nadar lah kok malah iso mlayu. Tegese kuwi mari. Kok malah padha menceleng karo aku iki piye? Lungane iki saka tembungmu, saka pangucapmu. Perkara goleki Janaka gampang. Sing baku Janaka iki iso mlaku, iso mlayu. Tegese larane ilang. Tak golek ale. Dimas Werkudara, Jlideng Kakang kuwi. najan Siadi aja negakake kalawan Koko Prabu Baladewa. Sira ugi tak dawuhi goleki Janaka Yayi. Taestake dawuhmu jumangkah saiki. Prayoga sing ati-ati duga-duga digawa kok Joko Keri Yayi. Mangandur aku ning angin unturanggan ning arga.
puspa lulut sekarati ngantarik sot Andriasing sun kalintang panamung sirot Sumebrut risang danan jaya mireng nadaripun ingkang raka bebasan kumricik tanpa angin los saking kasatriyan Madukara tambuh parane lir kinjeng tanpa soca natkala samana lampari Sang Arjuna kasaputing dalu dadya kanggek lampahe ora kaya kanganeng madyaning wana Risang Arjuna yayah sumungkem Ibu Pertiwi. Tunjung Bang Prapit Irim-irim tepeng kayu abu Ya Pak. Wangune ngaso. Ya, ayo, sip. Lungguh ingkang prayoga nggih. Duh.
Katokku sesak, Pak. Pak. Gending marioneng tapane si Joko Yot. Ayo awake sumuk ketoke sayah. Bener. Lir tatet yo mondro Sing sayang ora mung bendolan awake dhewe yo. Awake dhewe melu sayang kok. Dhewe yo kesel. Apa meneh aku? Lah kowe ngopo? Yo nonton tapane. Ya mun dandake sikil Joko layar. Apa to? Semut to bilang-bilang. Maju. Tole. Bapak iki lagi ae kok. Apa to, Kong? Semut. Lah bokongku cokot semut ki apa ya ora? Oh, bareng lu nggo gula ya. Wis maju. Meneng. Bapak ya arep matur karo. Iya, matur, Pak. Rada maju cokot semut. Apa meneh to, Tole? Maju. Panggonane apa kurang rawa ngono. Mburi akeh semut. Ah iya. Gatekno. Iya. Bapak matur. Iya. Maju. UB Channel, enteng berisi, jaga NKRI. Gejabus bersama Urip Bonus Channel.